Mbak Putri Lope-Lope terima kasih kalau sampun ngaturaken Gitir Sumilir, katur kagem warga masyarakat Pakunden, ugi jamaah saking Gus Gendeng. Nggih, Bapak Ibu sindene sampun nyanyi sedaya menika saking Campursari Mayangkara. Sudah, sitok piye to sinten sing dereng nyanyi? Masa? Lah apa nyanyi? Kela sing go nyanyi. Sing dereng nyanyi sinten? Oke, mau dipanggilkan nih kan? Hari ini acaranya apa coba? Ulang tahunnya siapa? Yang keberapa? Oke, kita panggilkan Niken Salindri. Beri tepuk tangan buat Niken Salindri. Pindo samudra pasang kang tanpa wanganan tresnaku mring sliramu sayang cahyane bulan kang sumunar api ring tawang yakti sliramu kang dadi bersama Mayangkara Campursarinya Indonesia. Masih bersama Niken Salindri. Ada Mbak Hini. Ada siapa nih? Yola. Sumrite bangkin rapi tekan sahangan teni kesetiaan raja talangi ati angan-angan tumpang suwa
bodot. Kakean iki mbok peng pisan ra kok mbok jepit ngene. Boyoken akhire kowe. Lah piye? Di kompresor opo piye? Napas Napas buatan. buat Lah ya kompresor kuwi gelem tak